Bambang Kumbayana. Ora ono. Lu apa gua yang modar sini ya? Apakah sudah siap bergelut bersama saya? Oh, iki mekpuno kawan wae. Geleleng men. Ayo, kene. Dodok. Ah, dodok. Tarutut mboten. Ora ono dute kok ya wis. Ya wis. Ngopo kowe rene? Nganu. Golek kopi yok mingan. Boten teng ajeng perang kula. Karo sapa? Ah, karo iki lho. Lu. Gua. Yuk gek gelut yuk. Oh, mutar kentakan bahan rawe. Iyo, entek ket mau sore. Nah, entek ket mau sore wis. Nganu wis apa? Kolu kabeh kok pikirane. Wis ora iso ditokke meneh. Ngenteni telung dina apa patang dina paling. Kesuwen selak bubar. Ya. Ya, mangkane kuwi kentakan bahan mumet sirahe. Ya kayak beras rampung. Kayak tancap kayon. Oke? Oke. Siap. Yo. Ya, sampah yo. Sampaan. Awas. Muride Hong Taiho. Wosyak, wot. Oh. Mati gue. Ora sida kae. Ut. Wat. Ho, hit ho, ha. Kali lipat. Waduh, piye ya? Melayu, sikat. Melayu, sikat. Iki masalahe nek ketemu karo pupu-pupu kawan ajeng teng pundi? Kono pulang yo, Dik, yo. Gak, oi. Iki sing marai.
Kowe dosen sok nyolongi. Agak kemampan kan, kowe sing sok nyolongi pitikku to. Oh ora kok. Ora. Ora. Kowe sing sok nyolongi iwakku to. Aku ora kok. Oh, mati kowe. Wus. Wus. Iki tong apa to iki? Woi koi, what pisha, kita ngopoi, wah yes, turu aku jebule ki mau, turu melayu turu ngamen ah yes yo, kayak balik kayak tancap ke ayon. Wah, Pedro, lu yang keluar nonton jauh ntar. Wah, kayak dicekal mana? Cekal mana ini ki? Asal matangi jalan, tuh mau paneng, sah pucaeng ukir marbak bang sumerat, dan soroting surya. Megulan kurang gunung. Kembali ya. Sing isih kelingan meneng wae ora usah diomong-omongke ya. Nggih, nggih. Dek, pesanan mayang kae jenengmu sapa? Wah, ada. Sudah lupa kok, ya sudah. Ayo bali, ora usah ganggu gawe. Mboten ajeng ganggu kok. Nek arep ganggu gawe sumber putrine iki. Putrine iki. Kan kamu cocok-cocok ngono kuwi. Jijiki. Putrine yo. Kuwi nek mau cucu ngene rame nglambene sing mau cucu. Cucu mantenan ya iki. Malah gajul. Bali. Bali ora. Nggih tak bali. Numpak apa? Andong. Numpak motor GP. Men banter sisan. Inje, sifat barat. Oh. Ayo bali. Bali. Ora bali tak gulung kowe. Disuwuk iki kepiyar buka naskah sikik iki.
sekali. Cocok aku nek ngene jare. Matur sembah nuwun awit saking pambiyanturan panjenenganipun sedaya kemawon. Saingga Semar kelampahan bangun pawiyatan SMK Karang Kadempel. Pramila kanthi purna ning lampahan Semar bangun pawiyatan menika. Mugi dados sarana dumurining kanugrahan migunani murakabi kangge bebrayan geng. Umpamanipun kangge SMK Taman Siswa Nanggulan sukses layu rahayu rahayu rahayu.